Kowe ana bumi angus pring apus ora apa-apa. Ning janji kowe ngrasani dusune Bapak Pedukuhan Karangkat Jembel kok arep to bumi angus Bagong sing ora nrimake. Ya men ya. Ndara Gatotkaca mripate. Edan menungso ora tatar. Lho. Wah, piye kae? Piye lah kok dadi Ndara Gatotkaca? Nyampar ratu kae mau. Lah mbuh. Wong aku ki mengelekke Ndara Gatotkaca mripate peningale ampun dengklak-dengkul isih sore kok malah brubut. Wah, bola-bali kuwi wong kuwi nek wis nglindur. Duh piye kae? Ambel kegek sak dulita mel Ndara rawipun Ndara lancur-lancur Pandhawa putra-putra ing Jodipati tambak Rama. Ndara Gatotkaca ing Pringgondani rawuh mriki ngaturaken kasugengan arawuhipun Ndara antuk pamujine Siwa Semar Badranaya ing Karangkat Jembel. Siwa Nayantaka praptane Gatotkaca ana ing Karangkat Jembel ora ana alangan swiji apa pangestumu slamet raharja sowan kuaduh saka Rubida Durga Mendhak Kala Sirnawa. Ya mung kepareng aku ngaturake sembah bektine Gatotkaca tampanana yawa Siwa Nayantaka. Ampun ngowahi adat. Nuwun sewu sampun ngantos sampean beda kalih padatan Ndara. Beda kelawan padatan sartane ngowahi adat tegese piye? Sartane dasare apa? Nuwun sewu. Wong kula niki namung drajating batur, kula niki panakawan sampeyan, kula abdi panjenengan. Kula ming batur wong loro saudha telu saurupan ming panakawan kok disembah karo bendarane niku rak mboten memper to Ndara. Dipun midhangetaken piyai ingkang rawuh semanten kathah niki rasane Semar kok ora kepenak. Siwa Semar, kula wonten dawuh. Aja kadhati kajeron penampa. Yektine gone Gatotkaca ngaturake sembah ana ngarsane Siwa Nayantaka iki ana dasare lan ana sababe. Dasaripun apa? Nuwun sewu. Yen to disawang kanthi netra ingkang lumrah, yen to disawang tata lair Siwa Semar ya Siwa Nayantaka kuwi panjen nuwun sewu mung derajating panakawan. Siwa Nayantaka kuwi mung derajating abdi mung panakawan. Nanging yen to Gatotkaca nyumurupi Siwa Semar kanthi netra batin tata lair Siwa Semar kuwi panakawan nanging tata batin Siwa Semar kuwi tanpa beda kaya pangija wantai Sang Hyang Semaya ingkang lenggah ana anggane Siwa Semar Badranaya. Mula kang saka kuwi aja kadhati kajeron mramba sartane aja walangati lan aja wikiringa-ringa. Siwa Semar ndaturi nampa sembah Gatotkaca tampanana Siwa. Lae nek ngaten rak cetha to Ndara. Kula niki ming wedi nek kuwalat. Wong kula niki ming wong ora duwe. Kula niki ming wong loro saudha telu saurupan kula abdine sampean kok sampean nyembah kalih kula mboten memper. Ning ewa semanten nek sampean ngendika kaya ngoten mari paksa kula waloka kemawon kula nampi sembahipun Ndara Gatotkaca kula tampi dawah sami-sami. Mboten langkung kasekecakna lenggajeng ngandika Ndara. Siwa Semar yo kaya ora kurang prayoga. Praptane Gatotkaca ana ngersane Siwa Badranaya ing Karangkat Jembel. Nggih. Ndara Antareja wilujeng rawipun Ndara. Anta berkah pamujine Siwa Semar Badranaya.
Sowane Antarja ing jangkar bumi. Ora ana alangan suwiji apa wae. Aku ngaturake sembahku Tampanana Yawa, Siwana Yantaka. Kula tampi kendela sami-sami. Dipun prayogaken nenggahipun Ndara Antarja. Yawa. Kaya wis ora kurang prayoga sartane kaya wis ora kurang kepenak praptane Antarja nggon Kusuwana ngersane Siwa Semar Badranaya. Ndara Antasena wilujeng rawuhe Ndara. Alhamdulillah wa. Aku sowan ana ngersane kakekne Semar Badranaya. Sowanku ora ana alangan suwiji apa. Adoh saka rubeda durga mendhak kala sirna sowanku ora ana alangan suwiji apa. Adoh saka rubeda durga mendhak kala sirna. Nggih. Ya mung aku arep matur karo kakekne Nayantaka. Ajeng ngendika napa? Kakang Gatotkaca ki janjane yen to bab kasantosan, bab kadigdayan, bab guna kasantikan ki pancen luar biasa. Lire pancen Kakang Gatotkaca ki satria sing sekti kalintang jayaning merang. Ning yen to babakan kebatinan, kawasisan janjane Kakang Gatotkaca ki urung ngesah sing dadi netra batine. Lah mesti aku ki yo kaget. Kakang Gatotkaca kok iso ngendika nek Nyawang Siwa utawa kakekne Nayantaka nganggo netra batin ki ngerti saka ngendi nek ora tak omongi. Dimas Antasena, piye Mas? Aja babar wirang, yektine pancen aku nyumurupi Siwa Nayantaka kuwi tanpa beda wangi jawantahe Sang Hyang Wiswaya. Alah nek ora tak omongi ya ngertine ya Gur Semar ngono wae kok ora sampean ki. Ya wis ingkang baku aku ngaturke sembah ngersane Siwa Nayantaka. Heeh, wis ngono apik, Kang. Ora liwat aku ngaturke sembahku Tampanana ya kakekne Semar, kakekne Duda Manang Munung ya Bojogati ya Saron Sari. Kula tampi kandela sami-sami Ndara Antasena. Mboten langkung kaprayogaken lenggahipun Ndara Antasena, Ndara ing Randu Gombala. Iya wa. Kaya wis ora kurang prayoga. Bronjong gek ngaturna bekti kowe. Ya Pak, aku tak matur karo Ndara Gatotkaca. Kono. Ndara Gatotkaca wilujeng rawuhipun Ndara ingkang abdi ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Panakawan Bagong tak tampa ora liwat pangestuku Tampanana. Nggih. Kowe sowan lungguh ana ing pendhapa kok mung dhewe. Kakangmu gareng karo Petruk. Lunga menyang ngendi? Lah mbuh. Wong kula sowan dhewe teng mriki kok Ndara. Wo lah nika gareng kalih Petruk teng jaba nika. Mbok menawa merga kentekan kursi. Oh ya wis ora dadi ngopo. Bekti kula katur Ndara. Tak tampa pangestuku Tampanana. Nana ninggih sampun sanget anggen kawula mundi. Mboten langkung kasekecana lenggahipun Ndara Gatotkaca ing pringgondani sinuwun Prabu Anom Gatotkaca. Iya, Panakawan Bagong. Kaya ora kurang prayoga. Ndara blirik ngaturaken bekti kula kunjuk. Sing apik mbagekke bendara Pak Sembur Mlanya. Ayo biasa kaya kula karo sampeyan niku biasa. Kula ngundang Kang Rayi Ndara Antasena celuk-celuk ngoten niku nggih pun biasa. Nggih ta Ndara Antasena? Lah mbuh. Wah. Ora kena jak kerja sama. Ndara Antareja kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara Antareja. Panakawan Bagong ya tak tampa. Pangestuku Tampanana Panakawan. Nana nggih sampun sanget anggen kawula pundi. Parang mangestu jeng andika badhe kula cancang puceng weni dumaweng wijang ruma keteng werdaya dadosaken cahya nercaya daging rah kayuwanan. Prayogaken kaya ora kurang prayoga Panakawan. Ndara Luki bekti kula kunjuk Ndara. Wah, ketak gundul musisan lho, Gong. Asalahe lenggah ya ning pojok dhewe. Wah, karang ngenong e. Wah. Nganggo dingklik iki wae. Nggih, Ndara Antasena kok nganti trinetra niku. Anak dosa muka dibetah mriki. Lah ya iki balaku e, Gong. Aku nek ora nganti iki ora iso lunga-lunga. Wah, nggih. Iya. Nggih alesan mbok wedok to? Iya. Wah, jan. Bekti kula kunjuk
Tak tampa Gong padha-padha. Nggih, dipun prayogaken. Oh, kaya wis ora kurang kepenak, Gong. Kancaku, wah jan kowe saya suwe kok saya enom. Ah nggih merga jenengan jak royal. Nek mboten nggih saya tua rupa kula. Ha iya, Gong. Heeh. Wis gak dianu rembuke kono, Mir. Siwana Yantaka. Wonten dawuh. Mesti bae tutandha pitakon sajroning manahi Siwana Yantaka wondene Gatotkaca sakadang lanjur Pandhawa. Sowan ora ing Karang Kadempel. Niku pun cetha. Sebab nuwun sewu. Ming sak sudunge Semar Badranaya kok kerawuhan para piragung. Ming sak omahe Semar Badranaya kok sing rawuh priyagung-priyagung kaya Tandara Gatotkaca, Ndara Antareja kalih Ndara Antasena. Kula niki jane isin ajeng nyugata napa kula mboten gablekan napa-napa. Kula ajeng menehi suguhan nika duwene ming ngemping. Kamangka nuwun sewu. Ndara Antasena niku rak duwe asam urat. Wong nek ndek asam urat niku mboten angsal mak emping. Paripaksa mboten kula tokke, Ndara. Ora dadi ngopo? Nggih, sing dados tandha pitakenipun ingkang wong Karang Kadempel nuwun sewu. Enten wigatos napa kok ngantos rawuh wonten mriki? Kamangka lumrahe yen ta para pepundhen Pandhawa menika mbetahaken kaliyan Semar Badranaya, mestine Semar sing ditimbali teng negara Ngamarta. Utawi misale Ndara Gatotkaca nggadhahi sesambetan kalih Semar, otomatis Semar ingkang dipun timbali sowan supados prapta wonten ing kesatriyan Pringgondani. Lah kok niki jenengan malah rawuh mriki? Enten wigatos napa Ndara kula tak nyadong dawuh, kula tak ngrungokke, kula tak mundhut prisa wonten ngersanipun Ndara Gatotkaca sakadang. Siwana Yantaka. Wonten timbalan. Yektine nggonku sowan ana ing Karang Kadempel iki mung nuruti sartane. Ya mung mundi kelawan napa kang dadi kerenteking atine Gatotkaca sakadang jalaran kaya ora padha sartane beda kelawan padatan. Siwa Semar iki sajak kaya menehi ya kuwi wujuding sasmita lumantar pasumenan ingkang wis ndarasake sartane dah lakoni ana ing dina anggara kasih. Gatotkaca iki nyumpena yen to Siwa Semar mapan lungguh ana ing lincak ingkang wektu dina iki sampeyan lungguhi. Kamangka kanthi mangku wujude Sang Hyang Candra ya Sang Hyang Rembulan katon sumunar tejane ana lai nganti gawe blereng netrane Gatotkaca. Perkara sing kaya ngene kudu tak kandhake sartane kudu tak suwunake priksa ana ngersane Siwana Yantaka. Ana apa sartane Siwa Semar duwe wigati apa, duwe kepinginan apa teka ngasih dadi menehi sasmita sing kaya mangkono. Semono uga aku uga nyumpena tan prabeda kaya ta dening ingkang den tampa dening Yayi Gatotkaca. Jernyatane ana ing dina Sukra kasih aku uga nyumurupi Siwa Semar kuwi mangku wujuding Sang Hyang Surya, dudu kok Sang Hyang Candra nanging ingkang den pangku Sang Hyang Surya. Wekasan ya amarga sangka Sang Hyang Surya iku dadi sumber panguripaning kabeh titah ana ing Madyapada. Wekasan kabeh sak ana-anane titahing Gusti padha sumuyut ana ngersane Siwa Badranaya. Ana wigati apa sartane Siwa Semar duwe gegayuhan apa sartane panjangka apa ngasih menehi sasmita sing kaya mangkono. Dik. Kakekne Semar ya ora kurang aku ya padha nampa sasmita kaya ta dene sing ditampa karo Kakang Gatotkaca karo Kakang Antareja. Ning aku ya uga ngerti yen to Siwana Yantaka kuwi mangku. Ning dudu kok mangku Sang Hyang Candra, dudu kok mangku Sang Hyang Surya, nanging sing dipangku kuwi kula mangku napa? Mangku pura.
Sing topangku kuwi wong wedok. Monggo ya wis ngono kae. Ora sandadak tak jlentrehke nang kene. Janjane Siwa Semar kuwi ndek gegayuhan apa, duwe panjangka apa, sartane arep duwe gawe apa, kok nganti Antasena kaya ngono. Para Tadyagi, praptane Gatotkaca, Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja karo Antasena ki mung arep nanjihke yen to pancen Siwa Semar duwe gegayuhan, aja wigiri-ngoringa, njaluka tulung karo para lancur-lancur Pandhawa. Kakene Semar gegek sadulita emel-emel. Teko banget le para bendara kula tresna kalih Semar. Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena kula nuwun sewu. Janjane kula niki namung nembe raosan Ndara. Kula dereng gadah pengangkah pengin miwiti napa sing kula gayuh. Ning kula niki karep kula kepengin madeg dhewe. Merga kula niki mikir, derajatku ki mung pana kawan, aja ngasi mengko lek aku duwe gegayuhan. Aja ngasi mengko aku duwe pepinginan pribadi kok nganti ngrepotke para bendara. Kula emoh ngoten niku carane, Ndara. Kula emoh mengke sinengguh dening para bendara. Wong Semar niki ora tau mene lelabuhan napa-napa. Ning nek Semar duwe pepinginan kok mesti ndremis, mesti senengane ngemis karo para pepundhen Pandhawa. Kula moh ngaten, Ndara. Siwa Semar, wonten dawuh. Aja duweni panyokra bawa ingkang kaya mangkono. Jernyatane para Pandhawa ya wong watu-watu aku, ya pepundhen Pandhawa kuwi wis dilabuhi dening Siwa Semar. Sartane Siwa Nayantaka kuwi gedhe lelabuhane tumrap para pepundhen Pandhawa. Mula to gandeng aku duweni rasa pangrasa gandeng para Pandhawa kuwi ora iso males budi sartane males marang labuhane Siwa Nayantaka. Saora-orane sing duweni rasa tepa slira kuwi lancur-lancur Pandhawa. Aku moh yen to mengko Pandhawa duwe lelabuhan sartane dilabuhi dening Siwa Semar Badranaya. Anak-anak Pandhawa kok mung meneng wae yen to ngerti sing nglabuhi kelawan wong tuane ya kuwi para Pandhawa duwe gawe, duwe pepinginan ku anak-anak Pandhawa meneng wae teges ora duweni rasa tepa slira. Aku wegah krungu swara sing kaya mengkono. Mula Kang Saka kuwi, babar ingkang sejati lan sanyatane kepiye? Dawuhna kelawan Gatotkaca, Kakang Antarja apa dene Dimas Antasena. Aku ya Gatotkaca ora wigih ringa-ringa bakal sapiyantu lan apa sing to gayu. Kula niki jane mung pengin bangun desa kok, Ndara. Kula niki pengin bangun desa ning kula ora kepenak. Merga kula pun bola-bali ngrepotke kalih para putra-putra Pandhawa. Kula moh nek mengke sing dadi gegayuhane Semar niku dadosaken sengsarane para Pandhawa. Tak takon sengsarane nggo endi? Mergo aku ngrasake kahanan ning padukuhan Karang Kadempel lagi ora prayoga. Sajak kaya akeh sartane ana ingkang ewah-ewahi. Jernyatane kahanan ingkang kaya mangkene lagi pisan iki dirasake dening Gatotkaca. Nuwun sewu. Panjenengan kok malah pun krasa, panjenengan malah pun mrisa. Janjane ancas kula. Dasar kula kok kula kepengin bangun desa niku mboten merga kanane sing sarwa kekurangan mboten. Kanane ekonomine para kawula Karang Kadempel niku sedaya mun kecukupan. Ning para kawula niku ming padha ngresula, para kawula niku ming padha sambat sebut panene taun niki nembe gagal, Ndara. Mangkono. Nggih. Gagal merga sareng kula sawang sareng kula tingali jebul tinemune Karang Kadempel koncatan Sri Sadana niku. Mula jane ancas gegayuhan kula kepengin bangun desa. Kahanane pengin kula apikke niki ben Sri Sadana niku supayane nyawang kali Semar, nyawang kahanan wonten Karang Kadempel krasa kepenak yen to dilungguhi wekasan mangke Sri Sadana
lenggah wonten ing padukuhan Karangkadempel. Padukuhan Karangkadempel saged ayem tata titi tentrem. Panene dukut 1000 tuh ngrembaka melimpah, hasile sedaya sae. Ming pengin dandani niku tok kok kula niku Ndara. Kula ora arep kepengin bangun papan sing magrong-magrong, kula ora arep kepengin dandani pangartine para kawula. Merga para kawula niku pun padha apik, pun isa manunggal tetunggalan dados tunggal, pun isa golong giling. Ning kuciwaning ati kula panene padha morat marit ora karuan merga koncatan Sri Sadana Ndara. Dulita emel-emel. Ndara Gatotkaca nuwun sewu Ndara. Jiwana Yantaka kepiye? Dereng rampung, dereng purna leh kula munjuk atur wonten ngersanipun jengandika Ndara Gatotkaca. Niki kok enten Nalendra saking tlatah sabrang nek kula sawang saking busananipun miwah saking sekaranipun anggenipun mbeksa menika lho. Iya. Menika Nalendra rawuh wonten Karangkadempel, Ndara. Pripun leh kula ajeng rembukan kalih sampean pripun? Siwa Semar. Wonten dawuh. Babar pisan jento perkara sowanku wigatiku sowan kersane Siwana Yantaka ndak rasa wis cukup sartane jento babakan mbacotake nggonku kelawan Siwa Semar sapirbakan isa disambung mengku. Nggih kersanipun Arawi Nalendra iki tekake bagekno wigatine apa yen to aratu iki nggone rawuh ning Karangkadempel bakal gawe tentrem tumraping para kawula sartane Siwa Semar ing Karangkadempel. Siwa Semar putrana ya kudu nampa kanthi lair batin sartane kudu nampa kanthi kanan sing becik. Nggih. Nanging yen to praptane ratu iki mung bakal mebudhek banyu bening kanan ing paduan Karangkadempel. Ora sah melu-melu sumingkira Gatotkaca sing bakal ngundurake kelawan ratu kuwi. Matur sembah nuwun. Ning nek saged-saged niku sedaya perkawis niku dirembak kanthi serana aris. Yo. Ndak sumanggake Siwa Semar supayane mbageke kelawan ratu kuwi. Nggih, lenggah sing prayoga. Kaya ora kurang prayoga Siwa Semar. Nuwun sewu sinuwun. Sampun nginten Semar tumambu yekti saweg sepisan menika Semar wanuh kalian Paduka. Gusti kula sinuwun Paduka menika Nalendra saking pundi sinten jejulukipun? Nuwun sewu kula tak kepengin ngertos sinuwun. Oh iya. Ya jagat pangestu ngara. Wayah Bathara jagat. Patendra Jala Dewaku. Semar ya Semar. Aja kaget sartane aja duweni panyakra bawa ingkang ora prayoga kelawan aku. Yektine praptaku bakal nuwake katentreman tumrap Semar sak kadang lan sak anak-anakmu. Pun mriksa kalih ingkang abdi. Ngerti wae. Merga kowe iki najan mung derajatmu mung batur senajan to kowe iki mung Panakawan nanging jenengmu wis kondange ngungkuli kondangku Semar. Kabeh para kawula ning negaraku padha gandrung marang kabecikanmu. Kabeh kawula ning negaraku tansah nulada marang watekmu nggonmu tansah ngayomi kelawan para Pandhawa. Iya Nun. Nggih. Kula namung nindakaken darmaning tiyang agesang kok sinuwun. Yo, Semar. Yen to kowe pengin ngerti kelawan panjenenganing Sun. Aku iki Nalendra ing Madyantara, jejulukku Prabu Gendra Suwala Pati Semar. Nalendra ing negari Madyantara sinuwun Prabu Gendra Suwala Pati. Yo.
Nggih, kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun. Tak tampa Semar. Ora liwat pangestune Prabu Gendra Swalapati tampanana Semar. Kula non sampun boten kirang anggen kula nampi pangestu paduka sinuwun. Marna. Wonten dawuh. Kuwi sapa satra sing lunggana sak mburimu kuwi? Tak sawang lah kok teko dadi mencorong tejane. Kuwi sapa Semar? Niki ndara kula nata ing Pringgondani Ndara Gatotkaca. Raden Gatotkaca? Nggih. Wah, elok. Elokipun napa wong kanan kaya ngeten? Elok Semar. Kowe mung wong drajating batur, kowe mung getipal 17 wong loro saudon telu saurupan teka Raden Gatotkaca rawuh ning Karang Kadempel. Bayo prestasimu ki apa, Semar? Biasa wong bapakne bala kula. Yo. Terus sing ning mburiku iki sing lenggah iki sapa? Niku Kang Raka saking Ndara Gatotkaca niku Ndara Antareja. Raden Antareja ing Jangkar Bumi. Ha inggih. Ladala. Semar elok tenan kowe Semar. Omahmu ketekan putu dewaning ula. Elok Semar. Ha nggih. Terus sing kacamatanan ki sapa mburiku ki? Niku Ndara kula Ndara Antasena. Oh, Raden Antasena. Ha nggih. Raden Antasena satya ndugal kewarisan. Lah nggih niku. Wah, lah dalah. Wong iki nek disawang iki blas ora ndugal. Wong nek disawang iki piyaine katon le serem, katon le mibawani piyai. Lah nggih, nanging nek omong kok ming kosong. Nek omong mung sak-sake. Nek omong mung sak geleme dhewe ora ana artine apa-apa. Nggih. Senggel po ro aku. Lho, kaya ngene iki. Lah nggih kaya ngoten niku Ndara kula Ndara Antasena niku srogal-srogol. Nek dicopot kacamatane niku kaya ijat. Nggih nupin-nupin nika. Yo Semar wis ngerti aku Semar. Lah iki ngene Semar. Saurunge kowe ndangu kelawan wigatiku luwih disangku tak matur karo kowe ya Semar yo. Nggih mboten napa-napa sinuwun. Aja kadhati kajeron menampa. Sowanku iki aku arep mbutuhke karo kowe Semar. Sowanku mbutuhke karo Kyai Semar Badranaya merga wasana Telung Candra Rikalungguhan iki negaraku ya negara Madyantara. Ketaman Magebluk mongko aku wis golek srana, wis tak golekke wong pinter, wis tak golek-golekke syarat. Negaraku urung iso waliya nirmala temajati jati temah mulya, malah saya nemen, malah saya le parah. Nggone kawulaku ngrasake pagebluk mayangkara ingkang ketaman ana ing negaraku Semar. Ning bareng aku munggah ana ing sanggar pelanggatan. Aku mamintana ngersaning Gusti Arya Jagat. Aku entuk sasmita ingkang dumeling tanpa swara. Tanpa wujud. Dumeling ana talingane Prabu Gendra Swalapati yen to ngandhakake yen to aku kudu sowan ana ngarsane Semar Badranaya. Lah wigatine aku sowan mrene iki apa? Dewa dawuh kelawan aku supayane aku mboyong lawan Semar Badranaya. Tak boyong ning negaraku ora ketang tulung kedheping meninggal. Semar munggah ana ing sanggar pelanggatan ning negaraku negara Madyantara. Supayane waluya nirmala temajati jati temah mulya. Anggonku kepengin mulyake kanane para kawulaku Semar. Nek kowe sago, kowe njaluk bebana apa? Nek kowe gelem, kowe njaluk omah tingkat pira? Tak pinanggani, tak aturake Semar. Nek kowe sago, kowe njaluk mobil. Mobil, njaluk mobil pira? Njaluk omah tingkat pira? Njaluk bojo pira? Pun, nek bojo ampun. Bojo kula siji men. Kula nganti tobat napa nek ajeng pinten.
Kowe njaluk ruba apa Semar? Watone kowe saguh sartane kowe gelem tak bawa ning negaraku. Nanging nek kowe ora saguh, apa kelakon kawulaku padha ngrantos kanane Semar. Nuwun sewu Sinuwun Prabu Gendra Swalapati. Piye Semar? Sagendakan iki kula dereng saged matur merga kula dhewe ya nembe judheg menembe cuntel penggalih kula. Judheg sartane cuntel sabab ya apa? Padukuhan Karang Kadempel koncatan Sri Sadana. Pramila nuwun sewu. Leh kula iso sowan teng negarane sampeyan nek kanan Karang Kadempel pun tentrem lho Sinuwun. Apa kowe ora nyawang perjuanganku sartane nggonku mbudidaya mboyong karo kowe ketayalan tekan Karang Kadempel iki dadak nyebrang segara. Mongko aku nggawa wujute Brana Picis. Peni raja peni guru bakal guru dadi kae. Wis tak cawis aku nek sak ngarepane Pandhawamu. Leku nggawa bondo semono akeh dadak numpak kapal. Kamangka ongkose bayar kapal kuwi larang. Ora mung 2000, ora mung 3000. Nanging malah kuciwaning atiku kowe kok nampik kowe tak boyong ning negaraku kowe kok ora gelem. Merga pawadanmu jare Sri Sadana oncat saka Karang Kadempel. Semar, kowe nek kena tak kandhani. Kowe nek ngerti Sri Sadana kuwi ora bakal iso oncat saka sawijining papan kejaba menungsane gawe gelo lawan Iwang Sri lan Iwang Sadana. Ning nyatane kanane kaya ngoten Semar. Wonten dawuh gelem ora gelem kowe tak boyong ning negaraku wektu dina iki uga. Ning yen to kowe ora gelem apa kelakon Karang Kadempel ingkang kaya mangkene kanane Karang Kadempel sing jaremu wis gratis apa kelakon tak gawe sengsara kamulamu Semar. Jaja muntap lir kinentap duka yayasin epe yen sinabat mring sagedheng bel dadi dahono kowe arep ngopo Tole? Pun Pak Kajenge ndak dikira kula wayang mati ming sowan-sowan cok ra diulakoke ra diomongke lho engko sik iki sapa ana pawongan matane jembar matamu kuwi kowe sapa kowe iki satriya ing Tanjung Anom ya ing Plangkawati Raden Abimanyu ya Raden Angkawijaya. Wah. Aku wis tau weruh Raden Abimanyu najan to mung liwat gambar. Raden Abimanyu ki rupane pasuryane ora kaya dapurmu. Ya wis udu. Udu Raden Abimanyu. Aku anake Semar. Anake Semar sing ragil. Anake Semar sing ragil. Sopo kowe? Rehan. Lho. Paremu jutmu kaya ngono Rehan. Roy, Pawiroy. Aku Bagong, Mas. Pono kawan Bagong. Oh ya, kowe sing jare dagelan kondang. Bojomu gondol minggat wong ning ora apa-apa mergo penting didik. Heeh, ngapa kowe? Ora trima. Wani ya. Anggepe ngene, Mas. Mari paksa aku matur ana ngersane Sang Prabu Gendra Swalapati mergo aku ora nrimake. Nek kowe arep mbumi angus pedukuanku, kowe arep mbumi angus pring apus ora apa-apa. Ning janji kowe ngrasani dusune bapak pedukuan Karang Kadempel kok arep to bumi angus Bagong sing ora nrimake. Ya men ya. Ndara Gatotkaca mripate. Edan menungso ora tatar. Lho. Wah, piye kae? Piye lah kok dadi Ndara Gatotkaca? Nyampar ratu kae mau. Lah mbah. Wong aku ki mengeleke Ndara Gatotkaca mripate peningale ampun dengklak-dengkul isih sore kok malah brubut.
Wah, bola-bali kuwi wong kuwi nek wis nglindur. Duh piye kae? Bagong piye kae? Tututana mah. Wah, piye aku mengelekke ben ora ler-lerane. Ndara Gatotkaca kuwi mau ngrungokke lek aku bengak-bengake wis. Ndara Antareja nika pripun? Weh lah. Yayi Gatotkaca yen ora kena tondhake kamurkanmu pun Kakang sing ora nrimake Yayi. Malah kriwikan dados grojokan geguyon dadi tangisan Ndara. Kakek Nena Yantaka, wonten dawuh Ndara Antasena. Ora dadi ngopo nyatane Siwa Semar dhewe sing sok ngendika, Siwana Yantaka dhewe sing sok dawuh. Wong ki nek duwe gegayuhan mesti abot sanggane, mesti akeh kesandung kesrimpeting lelakon mesti akeh. Ya nggih. Iya. Biasane Siwa Semar sok mejang ngono karo para pepundhen Pandhawa, saiki aku genti tak mejang karo Siwa Semar. Telek iki. Nggih mboten napa-napa wong sagendakane iki sing gadah gegayuhan Semar. Iya, Wa. Lah terus nika kanane pripun? Aja kuwatir. Mengko aku sing nentremke kanan Pedukan Karangkat Jembel. Matur nuwun sanget lho Ndara. Wis ora usah dadak matur nuwun. Pandhawa ki ora tau matur nuwun karo sampeyan nggone wis nglabuhi karo Pandhawa. Kok mosok Pandhawa arep mosok sampeyan sing dibantu malah matur nuwun. Lah pantese ra ngaten to Ndara. Wis ora apa-apa. Anggep wae kabeh lelakon iki ora ana apa-apane, anggep wae kabeh lelakon iki iso dadi pelajaran kanggo anak-anakmu kabeh. Sak kawulamu Karangkat Jembel. Nggih. Bagong, pripun, Mak? Tutupen acarane iki wis rampung. Oh nggih. Usiku mbah nafsi pitakula. Wis gek kondur kedaton ngono wae mir mendadak ora mah kaya rapat RT madhok ora. Matur nuwun. Kula pasrahke katentreman wonten ing Karangkat Jembel nggih Ndara Antasena, wis aja kuwatir. Nala Gareng wonten dawuh, Pak. Petruk wonten dawuh, Pak. Bagong, piye mir? Aja mung meneng bae, nek ndaramu temandang kowe ya kudu melu temandang. Ngestaken dawuh, Pak. Ngestaken dawuh, Pak. Oke, mir, siap ngestokke dawuh.